para pamirsa, sugeng dalu sugeng ngamirsani pagelaran kita. Ketoprak Wahyu Buwana ingkang mijil saking bumi seni Sendang Asri, Kecamatan Lasem, Kabupaten Rembang Gemilang. Para miyarsa, pagelaran ing dalu menika badhe anggelar cariyos ingkang mawi rahirahan. Joko Sundang dawah perangan siluman lawa putih. Joko Sundang dawah perangan siluman lawa putih. Para miyarsa, Ketoprak Wahyu Buwana ingkang dipun pangarsani dening Bapak Tendi Bedu Supriyanto. Parandene paraga paraganing ingkang badhe hangayahi jejibaning dalu menika. Sutradara kaasta dening Bapak Winarno. Prabu Brawijaya kaasta dening Bapak Jahit Utama. Parandene Ibu Wiwik Suprapti ing dalu menika maragani dados prameswari. Dewi Mindayawati katindakaken dening Niken Ayu Kirana. Patih Wiranegara kaasta dening Bapak Jita Raharja. Dene Bapak Supriyana ing dalu menika kadhapuk dados tumenggung wiraguna. Adipati Klana Tunjung Seta dipun paragani dening Kindaru Puja Rustama. Raden Klana Tunjung Pura katindakaken dening Adimas Bambang Nyaimit. Bapak Usman Nugroho ing dalu menika kadhapuk dados Patih Sawanggana. Parandene Patih Sawanggeni katindakaken dening Adimas Lutfi Pambudi. Ki Ajar Mahameru dipun paragani dening Bapak Jaya Anggara. Senopati Kuda Pengrawit katindakaken dening Bapak Eko Prayitna. Dening Kuda Sembagi katindakaken dening Adimas Kolik Asmara. Joko Sundang dipun paragani dening Adimas Supri Aryani. Ki Dawung katindakaken dening Bapak Winarno. Emban katindakaken dening Emban Cipluk CS. Jaran Sari dipun paragani dening Adimas Nova Widianto. Jaran Purnomo katindakaken dening Raka Mas Anom Suparlan. Dewi Handana Sari katindakaken dening Ibu Tina Anggraeni. Dewi Handana Wulan kaasta dening Ibu Eko Astuti. Ewa dene Ibu Eni Wulandari ing dalu menika kadhapuk dados Dewi Katekan. Dewi Anjarsari kaasta dening Ibu Asmini Riyanti. Dagel katindakaken dening Puput CS. Keprak kaasta dening Bapak Hadi Suwikna. Wiratomo katindakaken seniman-seniman Wahyu Buwana. Waranggana kaasta dening Nyi Suyati. Para miyarsa, pagelaran ing dalu menika dipun sengkuyung dening Karawitan Buwana Laras ingkang dipun pangarsani dening Bapak Soni Adi Sumoyo. Mekaten para miyarsa menggeng paraga paraganing ingkang badhe hangayahi jejibaning dalu menika. Jaya Jaya Wijayanti Rahayu, Rahayu ingkang samya pinanggih. Wahyu Buwana Hanjayeng Bawana Nuwun.